bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi bukan Yahuda ideologis yang membenci Islam. Bukan Yahuda Zionis misalnya. Nasoro juga sama. Ada Nasrani Trinitas yang mengatakan Tuhan itu tiga. Ada Nasoro yang karena komunitasnya dia Nasrani, terus orang lain menyebut dia Nasrani. Tapi dia tidak nawa. Itu paling sulit dalam tradisi penggunaan Al-Quran. Bukti bahwa teori saya benar selain saya baca kitab-kitab referensi yang banyak. Misalnya begini, orang Nasrani yang iman benar, imannya benar, tauhidnya benar, itu istilahnya Tuhan dia. Lata jidan nasad dan nasi agawata lilladzina amanu yahuda walladzina asyraku. Terus napa wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Ada orang-orang yang imannya benar, yaitu mereka yang bilang mereka itu Nasrani. Wong Nasrani kok sama Allah disifati benar. Karena tentu orang Nasrani yang imannya benar, kita pun menganggap itu loh Nasrani yang mukmin. Karena masa lalunya Nasrani, kita bacakan itu Nasrani yang wis masuk Islam. Isinya kan lucu kan, kata Nasrani itu menunjuk Trinitas, wis masuk Islam menunjuk Tauhid. Tapi tetap saja secara dialek kita katakan iku wong Nasrani yang masuk Islam. Padahal dengan kamu katakan iku Nasrani, mestinya ora iso masuk Islam kan, karena Nasrani itu Trinitas misalnya, paham? Tapi menunjuk masa lalu disebut Nasrani. Itu sah cara balaghah. Begitu juga orang Yahudi. Orang Yahudi itu ada Yahudi ideologis yang anti Islam, anti kebenaran. Ada Yahudi yang disebut Yahudi karena turunannya Yahuda bin Yakub bin Ishak. Yahuda ini yang dimaksud di ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara fasad. Ketika Yahudi Nasrani dikritik Quran, misalnya laqad kafara alladzina qalu inna Allaha salisu, salah satu laqad kafara alladzina qalu inna Allaha wal masih ibnu Maryam, terus wa qala Yahudi yasuwa makhlula dan sebagainya. Itu Yahudi yang benar-benar ideologis, yang memang punya kesalahan akidah. Dan itu paling angel memahami Quran dalam pentas ideologi atau akidah. Itu paling rupa. Nah, keruwetan ini kemudian menjadi firqah yang pun buatan karu-karuan. Dan anak sampean mau ruwet-ruwet ngoten, bispoe sementing sampean yakin inna dina inda wa'id. Tapi itu Islam, yang mesti bener itu Islam. Masalahnya awang Islam lah mesti bener. Misalnya dia tahu kita bener, itu pegawainya korupsi. Wong wali-wali di mobil mewah-mewah. Wah, wong Islam itu, nah Islam tetap bener. Nah, wong Islam ya, wong salah. Dan orang Yahudi juga gitu. Agama Yahudi itu pasti salah. Tapi orang Yahudi itu benar. Karena mereka aktif. Bisa saja mereka belajar tentang Islam. Terus menjadi benar. Orang Nasrani juga ada yang benar. Ini disebut walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Mulai paling angel, mulai korupsiwan. Daripada gimana di Quran bulat, bisa sangarang buku. Ya rasa sebagai statement, soalnya kita yakin agama itu benar Islam. Nah, agama Islam itu benar dia bahwa darah di pangeran sisi. Pangeran itu wujud takok, tak terus. Tapi ketika sudah menyangkut nubuah, dan itu sensitif. Kalau nubuah itu sensitif dia Isa, cara Kristen Trinitas, cara Islam Isa itu Abdullah, cara Yahudi ekstrim, dengan karuan anak zina, itu kan terus. Sampai 3 kelompok ini musuhan. Bukan mungkin Yahudi rukun yang Nasrani bukan mungkin. Tapi nah, secara politik kepentingan mungkin. Nah, soal kepentingan orang Islam lah mungkin rukun yang apa? Pondok-pondok itu sangat pola ekokasi yang di nomor pola Pak Kaji larang. Nah, kepentingan itu agak dibakar. Kepentingan apa? Kalau Timur Tengah yang koalisi negara non Muslim ya kata. Ambil kode Islam ya. Tukaran. Wong itu mesti kepen. Tapi nak pula kain yang Cina pun Pak Kaji. Pula itu bodoh Islam ni. Orang-orang yang murah ya. Mulai komunikasi oleh jutaan ini. Nah itu Quran itu detail sekali. Jadi Quran itu kalau bicara ideologi itu pasti masdar. Masdar itu Islam, masdar kan. Iman ya masdar. Tapi kalau aktornya enggak. Karena aktor ini enggak stabil. Subjek itu enggak ada apa? Enggak stabil.
iku bisa bedano. Di Islam, di Yahudi, di Nasrani, di subjeknya, di pelakunya. Itu pengiran dianggap mungkin tinggal keputusan karena enggak stabil. Ya betul kok stabil. Ane betul sakit sampean rasa bener dewe. Islam mesti bener, tapi nak kowe dhewe cara berislam. Ya apa salah. Sujud mesti bener sujud ning pengiran. Tapi cara sujud itu rasa. Oleh sujud misalnya ora kudu atau sujud tapi dungo kepengen duit wakil. Jadi pengiran kan sujud demi duit. Berarti penting duit sujud mau perantara. Misalnya dihukumi ngono gitu. Tapi sujud mesti bener. Tapi wong sing sujud iso wae rasa mergo niate ra bener. Iku perdebatan paling angel teng ilmu fikih, teng ilmu usul fikih karena memang ana bedane antarané aktor ambek jahil. Itu terus menjadi masalah nanti melalui kalau maknani inna woha ala kulli shay'in syahid Allah mirsani barang asal barangnya ono itu rumah ono kita ambil ketemu pengiran Allah mirsani barang nak barangnya ono nak ono ya ora perso ora ono kok perso berarti malah salah lihat kan ora ono kok Allah muni perso aku ora barang iku dibeli barangnya ora ono kan malah bodoh. Nah makanya di sini ini penting tentang tauhid. Ketika orang kafir orang Nasrani bilang Isa itu pengiran. Terus wong kafir muni berhala iku pangeran, gawe pangeran budi. Kul atunabbi'una wa bima la ya'lamu fil ardh. Kul ngucap sira Muhammad, atunabbi'una bima la ya'lamu fil ardh. Endi to pangeran berhala iku? Isa pangeran budi. Artinya Allah itu pasti mirsani barang, kamu barang sing bener-bener wujud. Karena sama tak bedheki, uluhiyatu Isa, bahwa Isa itu Tuhan itu wujud nomor. Sifat uluhiyah ada pada Isa. Sifat ketuhanan ada pada berhala betul. Makanya pangeran nantang matna ana wong kok darani berhala iku pangeran. Kul atunabbi'una bima la ya'lamu billah. Kowe nyeritani Allah mbek barang sing Allah ora pirsa. Mergo ora wujud. Ambido yirim minal qaul. Nganti mbok arani pangeran mergo ana sing mbok ucap. Sama nak ben dadi wong alim tahqiq. Nganti mbok arani pangeran, mergo mbok darani pangeran. Sing disebut yuriduna ayyufi'u nurallahi bi afwahi. Bagian disebut yaqulu nabi al-sinatihim malaika ihulu. Saya tak ada pakai. Isa didarani pangeran mergo ana sing ngomong mergo hakikat Isa pangeran. Mergo ana sing ngomong. Berhala diarani pangeran sesembahan mergo ana sing ngomong. Tapi hakikatnya berhala ya watu. Hakikatnya Isa. Wah, lebih paling angel. Nah, Quran itu beda no omongan ono loro, ono omongan sing wujud krana diomongno. Kayak kula darani, rukun mualim wali. Lha mergo ana sing ngomong keblondrok paham. Paham ya? Hakikatnya wong nganggur sing muka mlaku. Jadi omongan ono loro, ono lafaz sing menunjuk makna hakiki. Kalau kowe darani Allah pangeran. Iku lafaz yang menunjuk makna hakiki. Ana lafaz sing diomongno mergo diomongno, lha iki disebut omongan yang cangkem di alsinati. Pancen cangkeme wong kafir. Tapi ora ana hakikat. Ora ana napa? Hakikat. Iki disebut pengiran kul atunabbi'una wa bima la ya'lamu fil ardi am fi ghairihi. Bagian ayat luwe elek meneh redaksine. Kul sammuhum. Sammuhum wis amat nak wong kafir darani berhala pengiran. Jae berhala itu jenenge apa? Ya apa iki kok Nabi Muhammad? Wong kafir, lata ujal jenenge apa? Ya watu, Mas. Lah untuk watu kon dia ana sing kok kira, ana sing kok. Lah jenenge apa? Ya watu, Mas. Lah terus apa? Ana saukir, terus apa? Ana ada dene pengira. Lah yen bisa dene pengira apa? Ya watu, Mas. Pusing kan? Bisa pengiran. Lahirnya kapan? Ya silahir sama ya. Lahirnya di bumi. Tapi dia bumi siapa? Mau pengenalan laki-laki? Bukan kan? Saya itu paling angel dengan manteng. Tapi agak tahu. Memahami Quran nanti agak tahu. Nah, mulanya orang Quran istilah yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kadang bi alsinatihim. Maksudnya, lafaz itu menjadi lafaz karena dilafazkan. Tapi tidak menunjuk makna hakikat. Ya bodoh misalnya kalau Mustafa wong nyeluk kiai, tapi apa kiai tenan bawa alam, pokoknya orang wong nyebut ini.
Kayak mantan hafid tak wong nyeluk bisa hafid. Kok dhisik mondoke lanya. Tapi saiki kok dhisik lanya kok alam pokoke kadung kecelok napa? Hafid. Wong akhirnya nyeluk iku hafid. Padahal itu hafid dhewe gak pede. Karena sekian blogger roh. Lah itu lapat mboten ngenyak iki contoh mau. Iya, mboten ngenyak pancen tenang itu biasa. Nah itu paling angel. Paham ya paling angel. Hanya kayak disebut hafid itu banyak tenang. Suruh ngalim tenang. Sampai uang menipu publik. Paham menipu apa? Kalau di bawah jauh orang ngalim. Pintar ngomong yang tak sisanya darah itu. Soal tenang dan yang ngalim gak tersebut. Tak ngomong itu tak sisa kebodohan gue. Karena nak ngaji bandar karwan yang masjid. Terus ngomong lo. Ngomong lo kok supaya terang. Dan kami itu. Parah. Itu hebatnya Quran. Jadi eleng-eleng bahasa Quran itu bahasa sejati. Mulane darani ilmu hakikat. Ada lafaz sing diomongno menjadi lafaz mergo diomongno disebut yaquluna bi'al wahyi atau bi'al sinati. Memang dilafazkan, maka ada bunyinya kan? Karena dilafazkan maka ada bunyinya. Tapi tidak menunjuk hakikat. Wong watu darani pangeran. Makanya pangeran nantang qul atunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi. Motok pangeran mbok critani barang sing ora wujud. Lho, kepengeranane Isa kan gak wujud kan? Kepengeranane waktu nggih boten wujud. Lan terus Allah ngenyek India illa asmaun samaitumuha antum wa asaukum. Iku mbok arani pangeran mergo kadung mbok arani. Hakikate ora ono sifat. Masyarakat tendarane kiai mergo disi-disi wis mbok bodoni kuwe, sehingga nyebut kuwe ya. Hakikate kuwe wawahu. Jadi mesti bener rugen kok apa? Menurut mesti bener kan nomor resiko rugen kok apa? Yang itu ora. Ya sampai uang itu mesti bener. Nah nek kiai kok mesti nak tarik kiai wong sing alim sing bener. Tapi nak tarik kiai ya pokoke wong sing mlakune anteng ngono ya wis bener. Lha iku paling angel maknane kok. Nah, maknane Yahudi, maknane Nasrani iku dhewe ngoten. Nak tepaan Nasrani sing dilem Quran tentang juz 6 niku mun ora ana tenan iki tak kita para bilawa. Nak tepaan kata Nasrani sing di Quran kados teng akhir juz 6, ya teng akhir napa juz 6. Berarti Nasoro sangka kata Ansoru Isa. Paham ya Nasoro sangka kata apa Ansoru Isa. Iku Nasrani sing di Quran berarti Nasrani sing sangka kata Nasrun Ansor penolong napa Isa. Tapi nak Nasrani sing dikritik Quran dan disebut binar berarti Nasoro sing wis jadi bahasa Yunani, bahasa Palestina, Nasoro Trinitas. Lah iku nang Quran ana Nasoro dilem, jadi ku akhir diseneng. Ana Nasoro sing di. Lah terus wong sekuler wong liberal iso marang buku, wis ora bedane umane ra alim. Lah kiai bebantah rawani ora apa Quran pisan kan pusing. Kok utang-utang bukune ditono kula niki pundi kesoro jenengan. Kowe kula bantah ana dalile, dia asem dalile lucu kan, tapi tak bantah dari orang apa? Orang dia dalil itu salah, orang dia dalil itu apa? Jadi wow, tapi wis kadung garang. Jadi eling-eling itu bahasa Quran bahasa sejati. Ono lafaz wujud mergo dilafazno. Terus wong darani Isa pangeran wis kadung dilafazno. Darani watu berhala pangeran wis kadung dilafazno. Ana wong darani ruhen ku ganteng, kadung dilafazno. Tapi apa hakikatnya ganteng? Mesti terpisah kan? Batu temis tengah Afrika nggak bingung tuh. Orang tercantik di Afrika diperkosa 6 remaja bareng dua TV. Wong mau ikut doy tidak nakura gelem kok bisa jalan. Tapi mungkin orang Afrika, ya udah orang tinggalannya ayu ya kita sebut. Tapi hakikatnya, ya bodoh bro, ya bodoh. Misalnya kan Nabi ketemu bro lah jarang iki lo pangerane wong kafir. Orang itu harus bersimpul loh. Berarti Nabi ngakoni nek iku pangeran. Nyatane nyebut iku pangerane. Orang mergo kadung diomongno pangeran, moko disebut pangeran. Tapi hakikate gak ono sifat kepangeranan. Disebut qul atunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi dzalirin minal. Ya, bagaimana antunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi. Paham itu paling angel kita, terus paling angel dengan Quran itu. Nak wong kafir ngambil syuraka kul samu. Wis nak pancen ana lawane pangeran sebut sini. Amtu nabiunahu bima la ya'lamu napa fil ardi am fi dzalirin minal. Iku paling angel.
Jadi ketika wong kafir takoki, iki apa pangeran? Nah pangeranmu kok apa? Kok atu. Berarti sing sifat hakikat niku napa wae? Sifat uluhiyah iku mergo kadung diomongno sehingga seakan-akan ada. Ini disebut apa? In iya illa asmaun sama itu wa antum wa eling-eling terus. Lafaz-lafaz Yahuda wa Nasara itu kita semua yakin agama sing bener iku Islam. Tapi nak sampai ono wong Yahudi di dalam Quran, misalnya dalam satu ayat itu Yahudi sing gimana genetik turunannya Yahuda ke Yakub. Tapi nak Yahudi sing dinyak Quran itu Yahuda sing Zionis sing duwe perilaku waya dulu nal ambiya duwe napa. Eleng-eleng terus. Karena sama rasa maknane ya rasa maknane tapi rasa gawe ketim belas. Kena karo iki menengah ae. Araro nggih maca ayat 5 wa inna huwa yafsilu bainakum ya umal Allah ya. Bon alam tarono tora kerti sira tak alam bisa kerti sira ana buah. Satemene Allah Ta'ala ya ditunduk lagu maring Allah sapa man wong samawati kan dalam pira-pira langit. Wa manan sapa wae fil ardi ing dalam bumi. Subhanallah. Allah itu zat sing disujudi sapa wonge sing ning langit lan sing bumi ditunduki. Jadi wong kabeh yang kafir ora kepen mati yo mati. Wong ayu sing ora tau salat ora kepen elek iki tetep nopo? Elek. Wong ora kepen mati iki tetep nopo? Mati. Dadi hakikate wong sak dunya, sak langit bumi tetep prakteke tunduk ning Allah Subhanahu wa taala. Cek dek ning aku, cek ora ngaku. Iki buktine ki wong ora kepen tuwa ya tuwa, ora kepen mati jenenge apa? Mati. Wasamtu lan tunduk apa srengenge wal qamaru lan rembulan, manusimu lan pira-pira lintang. Wal jibaru lan pira-pira gunung. Dong meletus sekarang yang bertunduk ke pengiran. Ini lalu karena yang meletus suwi tapi lagi meletus suwi. Api sama. Wasajar. Yo, rasanya ya udah bosan dari gunung terus, dari banyu terus udah bosan tapi biong wes gelem kudu nurut. Wasajar ulang tunduk opo wes. Wes sing ana batange wis sajar. Jadi bahasa Quran ya wes sing kada batang kados kurma wes lopon jenis sajar ya. Nah, sing tidak duwe batang kados rai, kados semangka, pohon-pohon sing merambat wong Quran adarane najm napa? Najm. Ana teng surat Rahman apa wasam napa? Wasajaru wan najmu wasajaru yasjudan. Dadi wan najmu utai wit sing ora duwe batang kados semangka, wit rai, wit sing ngrambah niku. Wasajaru lan wit sing duwe napa? Batang kados wan najmu wasajaru ya sudah, cek wet sing di batang, cek sing ora di batang, di kabeh tunduk ning Allah Subhanahu wa taala. Wadawa bulan pira-pira kewan. Ayah dalu dikese tunduk apa kabeh lan maring Allah taala dimakan perkara ira kang den kersane apa mami saking apa to dimakan perkara ira kang den kersane apa mami saking mak. Wa kasiran sapa wong akeh minanasi saking wa kumal mukmin. Iku wong mukmin kabeh bisa dadi Bizia dan kelan tanpa alam kudu ing atase kudu biasa sujud salat ing dalam sujud. Pakasirun te wong akeh hakon. Iku dadi nyoto ali ing atase kafir para jabus. Wa rum tawi kafir wal kafiruna piro wong kafir. Ya ana rum krono tak temne kufar ku abau iku moto kufar sujud. Al mutawak kifa kang kandek ala limane ing atase. Wa man disapane wong yuhin. Iku kenyang. Atau menghinakan sapa Allah yuski dikete maringi celaka sapa Allah ing man fama lagu mongko ora ana iku tetep kedue man min mukrimin utawi wong sing mulya mutiden dikete wong sing bejana inna wa ta'ala ya falung lampahi sapa Allah main perkara ya tau kang sanu sapa wa min al-ihanati sangking nya balik romilan mulya wah. Kalau tersiksa tenang ngaji ini gini, gara-gara nak buatan kulo terang, no khawatir kulo nusim kan wonten tiang tinggalan no Quran. Tapi nak kulo terang, no khawatir buatan hatam. Kulo kalian imal dari kersane. Paling enggak misalnya sampean buatan paham betul, ya tawakuf, ini no tawakuf menang. Tapi paling enggak tahu pirang, nyata misalnya. Ketika kanjeng Nabi umur 12 tahun, gua dijak dagang Abu Thalib teng Sam, teng Budi Sam. Ketika dijak dagang teng Sam, niku Abu Thalib ketemu roh ibu Bukhairah, wana sing model Bukhairah, wana sing ketemu Bukhairah. Biasanya kita sewonten di Bukhairah, napa jenenge? Diru napa ketemu iki gereja napa Bukhairah.
Ngerti saat ini saya bentuk gereja, ketara banget, katedralnya ketara banget, nah, lukisannya lukisan-lukisan gitu. Karena sekarang Sam jadi negara Islam, saat ini kita tetap gereja tapi nggak dipakai aktivitas kegerejaan. Roy Ibu Bukhara itu ya orang Nasrani yang pendeta. Buat ini cerita betapa bahasa Nasrani zaman dulu itu tidak mesti menunjuk Nasrani Trinitas kayak zaman sekarang. Jadi jangan kalau ada ayat Nasoro yang dipuji Quran, jangan kira Allah muji yang Nasrani Trinitas. Yang maksudnya ini bukti, paham ya? Karena ada era Nasoro itu benar-benar contoh kata-kata ansor yang nolong bisa. Kita tahu, Kanjeng Nabi ketika umur 12 tahun lah ketemu Roh Ibu Bukhara. Dari Abu Thalib ditakoi. Ketika Nabi niku singgah teng ngisore pohon niku sujud. Terus pohon itu jadi titenan, orang wong lungguh ning pohon itu dengan kriteria gini-gini kecuali Nabi. Roh Ibu Bukhara itu roh dan itu Muhammad. Bareng dibodine Abu Thalib kaget. Kalau mau tentang sirah-sirah yang kita pakai. Ya Abu Thalib, itu siapa? Anakku. Ya betul. Gak tenang nih, iya itu anakku. Takut nganti pun terus tenang nih, iya itu anakku. Kok anakmu betul? Iya, nggak kena apa? Soalnya aku di ini pun nabi, tapi syaratnya itu. Ini itu jelas nabi, sifatnya sifat nabi. Cuma aku jaga musito. Neng tahu si sifat yatim kok di bapakku gara-gara aku tahu bodoh ini. Padahal aku tahu banyak dianggap apa? Anak. Jadi jangan nanti pengen dulu. Karena betul nggak buka ponaan gitu. Nah itu artinya ya disebut Ibu Bukhara ya disebut Nasrani. Lalu kalau susah, di mereka untuk kabaran kalau susah. Mereka mesti engkar keterangan kalau Nasrani kok cinta. Mereka atau ngaji Quran hatam bang. Uang sing hafal Quran roh tenan, nak ning juz akhir juz 6 Allah ngelemon Nasrani. Tapi bukan Nasrani cinta, bukan Nasrani apa? Disebutkan wala tajidanna aqrabu mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Dan akan kamu temui sebagian ahli kitab yang sangat mencintai umat Islam. Yaitu orang-orang yang qalu inna nasara. Jadi kami annamidum fisina wa rubbana wa annahum la yastakbirun. Pancen pusing kowe ngaji iki yo pusing, kowe pusing ra pusing. Mergo sekali ke batalno Nasrani sing jenis iki. Berarti ke batalno alamat nubuwah sing pertama ngandani wong yang beragama. Wong Nasrani lha kok wong Trinitas kok yo asli wae wong bahasane wong Nasrani. Akhirnya Abdul iya aku ngakoni saya itu jelas nabi, carane lungguh, carane wititan sujud, carane nopo ono iup-iupan kok sahab kok mego. Tapi sayangnya sih tok apa. Terangan iku yang ada niku di bapak kuwe ya kayak misalnya gak lupakan. Wah, bener langsung percaya, dapat percaya. Saya sarankan kamu kembali saja karena kalau sampai datang ke Palestina pasti dibunuh orang Yahudi. Dan Abu Thalib percaya. Makanya pertama kali Abu Thalib ngerti kanjeng Nabi calon Nabi itu pas umur pinten 12. Kenapa Abu Thalib percaya sama orang Nasrani? Karena tidak Nasrani Trinitas. Begitu juga orang Ansor. Di balik Yahudi. Kenapa orang Ansor kenal Muhammad? Tiap orang Yahudi perang ambek wong Majusi itu oleh dungo Yahudi pihak hati bika Muhammad unsurna. Kulo nyuwun tulung kawasul mbek Muhammad. Mungkin paringi pertolongan terus menang terus. Wis wong asal tak kok. Muhammad itu sapa? Iki jawab Yahudi Muhammad itu nabi akhir zaman. Turunane Ibrahim. Nah, setiap wong Ansor haji iku krungu-krungu wong sing jenenge Muhammad digoleki. Ternyata Muhammad itu wong Mekah. Ya Mekah sing ana Ka'bah, ya Mekah sing ana Ka'bah. Akhirnya wong Ansor pertama iman kuwi apal takbir. Wong Ansor pertama iman mriki. Ayo disi-disian iman ambek wong Yahudi. Layak dikunnaku. Maksud ambek wong Yahudi nyelip kue. Jadi sing ngeke informasi ku wong Yahudi. Tapi wong Ansor wong ketelis. Artinya apa? Balik mana Yahuda yang jenis ini, yang informasi ini akurat. Iku Yahuda disebut Yahuda kronologis, tapi itu Yahuda. Turunan Yahuda
bin Yakub, bin Ishak, bin Ibrahim. Disebut Yahuda genetik. Paham ya? Akhirnya tenang, ngansor iman. Ini rumah tenang. Nah, barang iman tenang, jadi akobah ula, jadi akobah tania. Barang wong-wong ansor mulai ke Medina, wong Yahudi mulai hasil, mulai merokokasi. Ini wong si biasa haji benron. Barang merokokasi, wong Yahudi terus ngilangin. Orang mungkin nak Muhammad wong Mekah, wong keterangannya turunan Ibrahim. Turunan Mekah paling turunan Kohton, opo, mau Nabi ke Mekah. Turunan Ibrahim wong Palestina, wong Budi. Palestina ke Ibrahim yang Budi. Palestina. Semenjak itu terus Quran turun. Inna awwala baiti wudi alina silalladzi kata mubaraka wa hudal ila alamin fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Jadi ayat itu tidak tentang haji. Salah alamat kalau orang bilang ayat itu tentang haji, tidak ada sangkut pautnya dengan haji. Ayat itu adalah membatalkan teori orang Yahudi bahwa orang Mekah tidak ada sangkut paut dengan Ibrahim. Buktinya di dekat Ka'bah ono jejak kaki Ibrahim. Paham ya? Jadi ayat itu gue bantah teori orang Yahudi, nak Muhammad itu gak mungkin turun Ibrahim, kalau Ibrahim mau Palestina. Terus Allah dua bukti, nak Ibrahim pernah menginjakkan kaki di Mekah. Iku fihi ayatum bayyinatum maqam Ibrahim. Bukti nak Ibrahim nate di Mekah, wonten makam apa? Jadi uang dari makam Ibrahim pikirannya kok sholat orang rakaat. Ya itu kita sepakat itu sunnah, tapi asal usulnya apa itu? Paham? Nah, sebab itu sing aran berjanji dan wong alim tenan. Iku beliau carane ngarang pertama di kepentingan nerangno nasabe sinten Nabi Muhammad. Mergo nasab ini juga sing disoal wong Yahudi. Mulane babak dufaqul wa sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bisa banyak terus warahu ilal khalil Ibrahim ba'amsa ka'anu syarihu. Tapi dari berjanji wa'adna bila roibin inda dalil ulum min nasabiyah ila dabi Ismail al-Isbaduru wa Muntah. Wong sepakat nak Sayyid Adnan itu turunannya Ismail. Ismail bin Sinten Ibrahim. Woi akhirnya orang Yahudi sebagian Islam. Mereka iso mungkiri jejak Sinten Ibrahim nanti temu. Disebut apa fihi ayatum bayyinatum rupane maqamu Ibrahim. Jadi ayat ini penting. Wong alim ngatus kula itu minoritas. Wabe wong ikut dianggap ayat haji. Saya kata kula tersingkir. Saya kula wong ramah tersingkir lagi payu ngaji. Enggak amat. Ada cuma amu wong agak. Tapi kula tuh wong ramah dan wong ramah minoritas lah yo. Ono sing ngrungokno tenan ora kanggo-kanggo ngene ya ono ae sing lumayan. Paling gak iso kampanye anak duduk perkaranya itu tentang Ibrahim sing dadi bukti nak tau ning Mekah. Berarti dadi bukti nak Muhammad iku ora wong liya iku turunane Ibrahim. Paham ya? Jadi sampeyan kudu roh pelan-pelan maka Ibrahim salat donga mustajab. Donga jam 3 bengi ning omah kudu anak napa mustajab. Kere ning kene ae bangkoe kasih nganggo duit korupsi. Biasa mawon. Terus ayat itu duduk perkara ini bukti ayat. Makanya makam Ibrahim itu berkali-kali mau dibuang. Itu alhamdulillah wajib sampai sekarang enggak terjadi. Itu beberapa kali ada pertimbangan mau diratakan karena ganggu orang tua. Ganggu orang apa? Tapi disoal oleh ulama seluruh dunia. Bahwa ini prinsip nubuwah. Jadi makam Ibrahim itu prinsip nubuwah karena di sini ini bukti sejak Ibrahim pernah di Mekah. Lah anak Ibrahim pernah di Mekah artinya orang janggal nak Muhammad turunane Ibrahim lama hidup di ini gue cari cerita-cerita panjang urip tenan. Masalah contohnya Mekah ini krono diusir Sarah. Nanti Imam Ghazali ini gue ngaramno itu nganggo anting-anting. Misalnya alasan itu melukai fisik tanpa sebab sakit. Jadi bojomu rasa kok nanting-nanting, mergo hukumnya haram, paham ya? Nanti ra kok nanting-nanting. Itu lho ngeten. Ya bojo kula termasuk percaya teori itu. Jadi ora tau yo kok nanting-nanting ya bener apa bener. Jadi keyakinane yo haram. Jadi contoh haram nomor awak. Wong kok nyodet awak tanpa jel. Tapi saya jadi sing nyara ikhya niku enggak sependapat Imam Ghazali.
Kata saya jadi ishab sing sarah itu ya. Kalau menurut saya ya boleh. Alasannya ada. Senajan tahu sangka kecelakaan sejarah, sangka kecelakaan apa sejarah. Yang wong tumbuk tuwa mesti nakalan. Jadi Sarah niku anake Nabi. Ya Sarah ku anake Nabi. Wahyu anake Nabi. Saniki ini makame Sarah teng wilayah Yahudi. Itu wilayah apa? Yahudi. Padahal Sarah garwane Nabi itu. Sarah digarwa Ibrahim gak duwe anak. Wah ini pol ini. Bareng nate mlampah-mlampah ke Ibrahim teng bumi Kanan ketemu Raja Zolim sing senengane ngeloni wong ayu. Selera wong ayu mulai di ora koruptor saiki to. Jadi ora apa-apa nek selerane tok ora apa-apa. Sing kliru tenanane, Pak. Nek seneng tok ora apa-apa maca ki soleh seneng wong ayu. Seneng wong elek malah kelainan to. Cuma nek dilakoni tenan itu ono dosane, Pak. Nek seneng tok dari bangsa ora apa-apa. Mulai ku ora kudu wong ayu dhewe wong jare. Wedhus elek gak apik ya milih sing apik. Dadi nek wong ayu bangga ya kliru lah. Nek wong seneng sing apik, wedhus gudiken ora milih ndi. Milih sing ra budiken, wong wedok budiken ora milih ndi. Dadi nek wong ayu disenengi iku asline ora krana ayune, Mas Allah kan milih wedhus budiken, sing ora budiken ya milih ora budiken. Dadi barang normal mbok bangga niku biasa wae. Dan sama seneng ya ini kula wis ngalim ikhlas gak pati kakang tarik. Ditarik kiai yo bingung kan. Lan kiai ra ikhlas yo ngel-ngel. Jadi nek ikhlas disenengi wong asline ya normal. Boten repot, boten apa. Boten repot. Iya, seneng kiai ikhlas yo ono nakalane, mergo boten repot. Nah, tapi kiai sing repot. Boten senengi yo ora mau sampean kuat biaya. Pak, jadi dunia normal kabeh, dene dunia napa? Normal. Sarah bareng ketemu raja daerah Kanan, Kanan bukti di daerah Mri. Di kono rojo mania perempuan, wah grono wong ayu kudu dene ngrasakno. Terus ngomong dijasat ngangge intel. Kudu rojo jumlah wong ayu. Bukan di wong ayu. Kata yang Jakarta wong iso nomor 40 kan ora gampang. Ngono ana dene dhewe ora tempat roh dhewe mesti duwe napa dikandani rasane. Ya Malik. Neng daerah perbatasan wonten wong ayu liwat ini asan bisa. Kulo wong mboten nate roh wong ayu. Sajane tempat kok setan wong ayu ning kono. Warang roh tenan dicuwuk, sarang dicuwuk berarti. Ya ben Nabi Ibrahim. Menawa Ibrahim nate bodoni bisa. Mane kan iki ana kiai tau bodoni ora pati salah Ibrahim nate nopo bodoni. Kita kok. Iki sapa? Ibrahim pinter jawab. Ya ukti, niku dulur kula. Wong Arab, pokoke begundal raja, pokoke wong kurang ajar. Sak donya yen wong kurang ajar. Teorine Ibrahim lucu. Nak jago bojo ben iku kok malah diperkosa. Perkarane pikirane wong elek di bojo ayu. Dadi rajane tersinggung. Wong ayu kok ngrasakno kowe. Mulane Ibrahim ora. Tapi nak dijawab dulurku, dekne butuh aku kan mergo iku adikku. Ukti. Iya napa? Akhirnya rajane jenenge sampai aku raja menang. Terus menang. Muni yo ora mungkin, muni ora mungkin mesti tinggal salat. Gusti bojo kula slametno. Nah, Sarah ketika diperkosa, cara saniki diperkosa cuma ya Rabbi, saya ini anaknya para nabi. Di haki karomati abina kok bapak-bapak kula nabi. Slametno minyak didoli. Tiap ape merkosan tangane jimpe. Sampai 3 kali. Akhirnya raja ini nyimpul, wah sing mbok kirim aku setan tenan. Setan. Akhirnya lucu kan, raja dhisik lucu, nak ngekeki souvenir wong wedok. Walhasil Ibrahim wis entuk Sarah. Gak dido diperkosa, cek dihadiahi. Saja, bener sejarah. Jadi wong lanang mulai dhisik rada kasih. Berarti hajar barokah. Lho Ibrahim seneng hajar, perkara kan. Walhasil ana ana wong sabar tuwa perkara yo ana sunah. Wis menengae soalé pengiran tertane ngono ki ora oleh bantah ngono kertane napa. Ana kiai tambah tuwa kok wae kok nyak ra oleh. Dukung yo ra oleh. Menengae biasa wae. Biasa wae. Walhasil akhirnya Ibrahim seneng napa? Ya seneng serta dipungkiri walhasil akhirnya nikah. Barang nikah, Hajar cepat hamil. Sarah malah sentimen kan.
Bojoannya cepat hamil, aku sing suwe hamil. Nah, terus bersumpah, kamu boleh meneruskan kawin Sarah, syaratnya 2. 1, Hajar jangan kelihatan mata saya. Pokoknya kamu musir, paham ya? 2 harus dilukai. Sebenarnya ya pinter, melukai apa, yang tambah itu. Jadi tetap dilukai, tapi tambah. Terus dilukai, ada yang nama anting. Itu jadi pertama kali itu tragedi sejarah, tapi jadi masalah nanti. Sebenarnya orang wong goblok, dia tak lukai, tapi dengan misalnya dilukai pipinya kan rugi. Pak, dia elek kan? Kalau digunting hidungnya kan, sebenarnya agak goblok. Ditubus nama kuping. Terus digone anting tambah, tapi sementing kan sesuai syarat. Sementing apa? Hajar apa? Nah, walhasil akhirnya Hajar niku dipindahkan. Ungetokno nak Ibrahim Abdul Ambiya. Mereka kota Fiji hanya 2 di dunia. Di Palestina duwe Sarah. Terus dengan Sarah niku nglahirno Ishak. Ishak nglahirno Yakub. Yakub nglahirno Yusuf. Yusuf urip teng Mesir jadi ulama-ulama besar Mesir. Iku rata-rata juriya sinten Yusuf. Paham ya? Yusuf mulai dhisik masalah dari Zulekha. Ame digudhong wedok. Ana Mesir ku ya cobane wong wedok. Yang mahasiswa yang berkarya terus macam-macam momennya secara ekonomi. Ini rasa ini karir. Hajar budak. Jadi bojone itu Hajar di anak apa? Ismail. Bojone Ismail pertama suku Jurhum, suku apa? Jurhum. Sampai kurang ajar ngoten terus dipegat terus raji malih. Hasil akhirnya sinten Hajar iki urip teng Budi Mek. Ya, urip ning Mekah iki terus nunjukno nek Sayyid Ageng dan iku turunane Ismail. Nah ngono Muhammad diarani anak iku ini sejarah iki. Akhirnya Yahudi itu berkutik terus bagian ngakoni. Allah itu buktekno fi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim. Buktina Ibrahim tak boleh Mekah tenan ngono tipak sikile Ibrahim. Disebut makam napa? Paham itu tuh. Kue pulau suwon nak sampean alim tahqiq ngeten iki. Namboten paham wis pokoke aku mesti bener kok Islam. Kue kudu anti Yahudi, anti Nasrani dalam hal agama. Tapi nak Quran sedang ngelem Nasrani aja mbok pahami Nasrani trini. Paham gitu. Ini masalahnya bodoh-bodoh no ayat e, paham ya bodoh-bodoh no orang. Anak sampean narasiko ora usah bermain di sini, soal wiridan mawon, soal usah. Tapi masalahnya kan kadung didiskusikan. Kenapa saya punya kepentingan menjelaskan? Karena kadung didiskusikan, kadung jadi masalah liar sampai jadi ribet. Itu loh betul. Kok bahasa Quran kadang pakai bahasa simoten di luar. Paham ya, bahasa simoten. Enggak di Nabi tiangnya lucu. Dari siapa Nabi gak lucu? Nabi itu sendiri. Ini hadis Sahih tentang Bukhari. Nabi nanti guyon ngene. Para sahabat. Saya kok ora gawok mbek jenengku. Lah sebutin Nabi jenengan. Ala tak jabuna. Kalau apal hadis teng Bukhari. Ala tak jabuna kaifa yasrifu wa andi syatma quraisin wa mazim mahum. Delok. Aku dalah bulah cek goblok. Jenengku dipersiapkan pangeran ben ra iso dipisoi wong-wong kafir sing ala-ala iku. Wong bodho-bodho. Lah sebutin. Samanillah Muhammad. Fa'ana Muhammad. Delok le wong kafir-kafir. Nak misale aku ra bingung, kakekane Muhammad. Jancuk Muhammad. Sing muni ngono kok bicara aku. Abu Jahal sing goblok, yo muni jancuk kok Muhammad. Muhammad katene wong sing dipuji. Dadi nak mbok terjemah, jancuk wong sing terpuji. Jancuk sing bener. Akhirnya kan jadi paradok kan. Wong muni jancuk kok wong sing terpuji. Dadi akhirnya Abu Jahal kan delok, ya Muhammad tinggal terjemah. Wong sing terpuji. Abu Jahal ya Muhammad, wong sing. Jadi dari Kanjeng Nabi, kowe kok ora gawe ambek nama sing dibilane pangeran ning aku. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran iku jenenge aku Muhammad. Terus dipikir kabane ben nak wong mitoya aku bingung gak perkara jenenge wis apa. Wah. Ya ora tau mikir ngono lho. Ya kesuwan ada bodoh kesuwan. Dari malah Bukhari nan, itu hadis Bukhari macam. Ketika Nabi ngendikan
Aku jadi kamar dipersiapno tenan sak jeneng. Akhirnya Abu Jahal yo ora goblok. Abu Jahal Abu Lahab akhirnya ora goblok. Mulai mikir. Tidak, piye supaya nyeluk Muhammad itu. Akhirnya masyhur karena kaji Nabi cilik atau di rumah Halimah As-Sa'diyah. Nanti di rumah teng desa kalian suwe banget Al-Aswa. Iku duwe bapak susuan jadi Ibnu Abi Kafsah. Bapake jenenge Kafsah. Ora kene Mbok Parmin wae jenenge niku Kafsah. Terus susu wong kafir mangkel nyeluk ya Nabi Kafsah. Dari kata nama Muhammad. Lah bingung meneh perkarane pas dengan Ibnu Kafsah wong kafir liyane takok. Sing mboknya iku sapa? Jadi akhirnya jawab Muhammad. Perkara meneh kan. Perkara meneh kan. Paham ya? Jadi ya seperti itu. Jadi Allah nyiapno ning Rasulullah itu sudah sak dinding-dindingnya dipersiapkan khusus. Umatnya bin ilham sanging Allah wa samihi idza wadatihi Muhammad. Dan dari sekarang itu ilham wa samihi idza wadatihi Muhammad kan di annahu satu masjidno. Jadi jenenge panjang kok pangeran jadi dipersiapkan khusus. Jadi wong Islam nyeluk ya Muhammad yo pas, wong kafir kebingungan apa pengen jancuk wong sing terpuji. Ora ngajar gitu kan. Jadi bingung. Paham ya, jadi kecaman roh sejarah gitu terus. Kabeh itu jadi ayatum. Ya kita memang sepakat bahwa akhirnya itu memang sekarang jadi masalah haji. Mereka ono kita wastafidu mimma qaum Ibrahim Allah musalla. Ya kita tahu. Tapi yang awal keempat itu asbab nuzulnya bukan masalah haji, masalah bukti sejarah. Nak Rasulullah Muhammad benar-benar turunan di situ. Ibrahim. Karena Ibrahim pernah hidup di Mekah. Waman disabane wong yuhinu minakno sapa Allah yuski sing minakno sapa Allah ing man sama lagu mongkorane ketriman min krimen de wong sing mulya. Inna wa musidin de wong sing bejano. Inna wa satuna wa ta'ala ya paling ngamai sapa wa ta'ala. Main perkara ya tau kang kesana sapa wa minat ihanati saking nyek napa menghinakan wali kramilan mulya. Hadani khosmani khatasamu fi rabbihim. Hadani tawiji kelompok loro iku khosmani. Iku padha bentrok karone, padha adu hujjah karone. Ail mukminuna tegese pira-pira mukmin khosmun, satu kelompok debat. Wal kufaru utawi pira-pira kafir al-khamsatu kang 5 yo khamsun siji kelompok debat. Wa huwa taidawu khosman. Iku yutlaku dening sabna khosman ala wahid ing atase mufrad wal jamaah lan jamaah. Ikhtasamu iku padha debat sapa kabeh fi rabbihim ing dalam pangerane kabeh. Dua kelompok itu berdebat tentang menentukan siapa Tuhan mereka. Di sini tegese ing dalam tatanane Robi. Falladzina kafaru mongko te wong sing kafir kuti asuden. Potongno den persiapno samane lagu kedhe kufar persiapno pakaian binarin sanging roko ya basuna kang padha nganggo sapa kufar ha ing bisa. Yakni ukhitat bihim anar tegese den liputno bihim. Maksudnya dikerungkepi bihim kelawan kufar apa anar apa roko. Iso puten sono min fakiru usim saling ndure das-das wong kafir apa alhamimu banyu sing banget panas. Ail ma'u tegese banyu al-balihu kang banget nihayat al-hararat iklan banget panas. Yusaru ingkang diajurno, yudabu tegese dihancurno bihi bil ma' apa ma perkara. Dibutuhin kang ing dalam petenge kufar. Jadi sekali diombe ngerontoki kabeh mensyukumen sanging pira-pira gajet wana fi'ala yane syukum. Watu swalan dadi dibakar bihi bil ma' apa al-juludu pira-pira napa jeneng kulit. Walaupun lan tetep kedue kufar makomi utai pira-pira palu atau godam min hadidin sanging wesi. Elidur biru usim krana nuduhi dadi kufar. Kowe ra enak dadi wong kafir ning neraka ra enak terus mlebu pun ngandel kula. Tak liwat oleh tapi ora ana apa mlebu liwat tok. Lho nak liwat mesti nate wa minkum illa waridura kana ala rabbika hatmam maqdiya. Jadi kabeh wong mesti ngliwati neraka. Tapi maksudnya apa ya liwat to, ora sama anggon leren barang lho apa ya liwat ae. Sing ngongkon leren to. Wong pangeran dawuh kabeh wong mau liwat neraka. Lah ana sing minat leren iku perkara. Ngongkon liwat kok leren. Ngongkon liwat kok napa? Leren. Sing ngongkon leren iso. Ulama arautus mangsane ngarepno sapa ngakeh ayat rujuk to kufar ayat rujuk ento metu sapa kufar minat sanging neraka minan nari sanging neraka min krana banget susah ya hakum kang metu ya apa ing kufar dia kelawan nak
Ketika ingin keluar, berusaha keluar, oh itu, mongko den balekno sapa kufar yang dalam nar. Rudu tikse den balekno sapa kufar ilaha maring nar bil maqam iklan pira-pira. Jadi yang berape munggah krekel-krekel dituthuk ndase ceblok meneh, munggah dituthuk ndase napa ceblok. Mane kira sama mlebu paham, repot metune angel. Wakil lan jeneng sama. Oh sampean mantep mawon. Mantep ngingkat kasih kula iki. Ojo geman kelubun rokok. Mergo nek wong Islam pun rokok dadi nyek-nyekane wong kafir. Ternyata Islam gak nyapa nanti. Apa sih kok Allah tersinggung? Gak, tetap dijo terus dijupuk. Nanti kejogeman pun rokok wong kafir sing meneng Pak gitu. Itu gak mancing sentimen Tuhan, gak mancing sentimen apa? Tuhan. Wakilan sing ucapno lagu kemarin. Kufar qudzu wa azabal hari. Dukung jikono sira kabeh azabal hari ke ing siksa neraka sing membakar. Ai bali sing banget nihaya tau hati kroki iklan banget sing opo. Pakola lan dawuh sapa wa ta'ala fil mukminin ing dalem mukmin. Maksudnya Allah dawuhi tentang hak-hak mukmin. Rupane dawuh inna wa. Satana wa ta'ala yudkhilun lafana sapa wa alladziina amanu wa amilus sholihat. Allah lafana jannat. Ing boro-boro swarga tajri min tahtihalan. Kalau nakang padha den hias sapa mukminin via fil jannah min asawira. Sing boro-boro gelam min babin sanging mas walu lan mutiara. Mane marang saiki betah-betahno ben nganggone emas ben ning napa suara nak tepak nganggo emas. Ora tak leren rokok, Pak. Ora tak apa leren apa? Ya. Bicara iklan sere minggu matang ing draplam itu. Di ayu rasa gambaran to den hiasno palu apa mutiara utawa den kiai ku namanya ditatahno di napa? Ditretno. Tretes ditatah sing cara kok. Apa bahasa kene apa? Apa kan? Oke, Pak. Duke, tapi tahu di mas. Jangan duke, mas kok dibuka gitu. Kita bertatahkan intan, pokoknya emas, sing dia di napa? Intan. Bahasa Arab bertatahkan intan, yurasul lo di, dah besok ini. Di ayurasul, kalau nunggu tuan ngalim, jadi pembeli Jawa no malah raiso, nah Arab malah iso. Kadang mulino, jadi bingung kalau nama nani malah. Nah kalau nak sinau dia atau mana nih, jadi malah mana nih. Di ayu rasa gambaran itu dan nopo dia ditatahno lho apa lulu apa mutiara dilatihkan sebuah kono wa binasi afan ala mahali min asawira. Ing atase mahali min asawira masalah nafsu dari sebagian qiraah min dhabi wa lulu'a sebagian qiraah min dhabi wa lulu'in. Nak wa lulu'a ataf ning wasawira, nak wa lulu'in ataf ning min dhabi. Wa libatu mutai pakaiane ahli jannah yang dalam jannah harirun sutra. Lane sutra saiki haram kanggo wong lanang, mergo jatah pakaian ning swarga. Yo haram loro, yo haram hukume, yo haram ra kelar nganggo paham. Dari kanca aku Gusti ra tak haram nomor mboten kuat. Jadi haram loro-loro nih, paham nggih? Yo haram nganggone, yo delalah ditekfir haram ra kelar. Jadi alhamdulillah. Ora tuku sutra iku alhamdulillah wis ora kelar diharamno sotepan wis ora kelar lane dosa lonte sing tarife mus 10.000 dosa mergo akhire anggere wong kuat sing tarife sak miliar kan gak anggere wong kuat mau larang kafir sing melarat ora kel di sini sithik lha sing murah iku sing repot akhire anggere wong kelar jadi kadang barang larang itu baru Gak ada ngomong ragu, gak ada ngomong orang. Kadang Islam yo goblok. Pulau ayu judes, tak jane pangeran dewe ayu judes masalah hati itu. Di pikirane walane gak mestu, mergo judes. Jadi malah pulau seneng kesunatan wong ayu napa judes. Misoi wong barang malah sae, malah kebaro kare wong lanang dipiso iku mengkeret ora syahwat, paham ya. Tapi nek sing ayu ramah pikirane tok endi? Jadi ulama kesunatan wong wedok iku judes. Wong wedok cukup didik akhlak karimah malah menarik. Malah keliru kabeh. Nek dikadari wong rangan. Kula niku wong alim roh, tetep asli hukum dasar wong wedok ambek liyane bojone iku kesunatane judes. Niku binasil Quran, nak rabe bojone. Ayatnya jelas ya nisa an-nabi lastunna kahadim minan nisa. Ini tasoitunna fala tahduna bil qauli. Fa ma'alladzi fi qalbihi nabo maradu wa qulna qaulam ma'rufa. Iki bojone nabi, iku aja geman anut adat jahiliyah. Iku nak ambek wong lanang liya ramah.
Kesunatan iku nek ambek wong lanang liya fala takdokna bil qauli aja sopan, omongan aja liri aja halus. Mergo nak pikiran halus ramah payat ma'alla di qalbi mau. Wong sing pikirane ngeres wah gelem iki kan. Lah saiki wong salah kabar, tapi telah diwarai akhlak halus. Eleng Mustafa ke omah lha wong kok sopane ngono. Mulane ora kaji desa iki kisah nyata kaji desa. Barang berkasi di kiai-kiai. Orang berkasi rakyat itu nilai cuma dari dengan yang berkasi kan mandi. Kalau orang wani nilai masyhur jadi nak tahu umum no. Dosa nilai aku udah gua mulan. Jadi orang. Jadi kalau berkasi orang tinggi nilai tekor gitu lama kemulan. Ya mutal teng sarang teng sejan semua. Terus kan ngomong masih dari dalam seka mulangnya. Pada hasil kaji itu ditakoi. Kurang dijalui itu mau cerita. Wah, ciku puwe, nak ngomong aku wedi mbek bojo, ning pesawat dilayani wong ayu-ayu. Wandek emang kiai-kiai ya seneng kodha kaji bolak-balik. Lah kata-katane wis ora kajar iku nyinggung kiai. Akhirnya kiai-kiai sing nilai gak jojo-jojo kaji elek. Mergo sing nilai kanca kula sedanten. Oh, kaji elek. Akhirnya lucunya jadi kritik kok gimana dia emang kira seneng kasih bola balik sekarang yang pesawat dilayani wong apa ayo gak kurang ajar ya intinya wong lugu ae nak diramai seeling menawa nganti mati seeling raine pramuka gitu ayo repot ya iku asline kesunatane wong itu nak ngadepi sing boten mahram iku fala tak doana nah omongan ojo lire, ojo sopan. Mergo faya sama alladzi fi qalbihi. Ini kita tenang. Kita bolak-balik fatwa kados kula nggih mboten popu. Tapi niki Quran iki kula terangno, sampeyan nglakoni iki monggo. Kowe lah keberatan kan nang wedok judes. Tapi niki ilmu wis tak terangno. Kula ora ada kepentingan pos. Pokoke niku napa wa qulna qaulam walibasum fiya harir wa al-muharramu luksu ala rijal fi dunya. Harir iku pakaian sing zaman ing dunya diharamno kanggo wong lanang. Wa wuju ciri utama tiyang sae budi wa wujulan den tunjukno sapa wong akeh. Wong akeh sing sae ciri utamane wa wuju lan den tunjukno sapa wong akeh fi dunya ing dalam dunya. Den tunjukno ila thayyibi maring barang sing suci minal qauli saking pengucapan. Niku wa la ilaha illallah. Kalimat sing mesti suci mesti abadi namung la ilaha illallah. Weleng-eleng. Karena apa kok suci? Karena apa kok abadi? Jadi karuan suci, karuan abadi. Ini wow, misalnya kayak dungo kepen sholat lewat suge, kena harus mati, suge mirang gogo. Kue dungo sholat penting melarat, kena melarat ya orang berjuang. Kue dungo ngoten ursi. Karuan ngelapat nol apa la ilaha illallah. Nak suge ya suge sing yakin mergo kersane Allah. Nak kue melarat ya yakin mergo kersane Allah. Wis damai, pokoke kabeh ndadekno tauhid, ndadekno napa? Ilah thayyibi minal. Mane kula gadah dialek tauhid paling marmi dialek Sidina Ali. Wonten tiyang membicarakan bahwa manusia itu punya masyiah. Punya napa? Masyiah. Ditakoni ke Sidina Ali. Kenapa kamu wujud di dunia? Di masyiatika am di masyiatillah. Kowe wujud ning dunia karepe sapa? Ya karepe Allah. Tugan kowe mati, tak karepem tak karepe Allah. Nggih karepe Allah. Pas kowe lara, kowe kepengin lara karepem tak karepe Allah. Nggih karepe kersane Allah. Kok ditakoki sekian pertanyaan dene akhire gak iso berkutik. Tetep muni kabeh kersane. Lah nek ngono kowe juga ya kersane Allah, kowe wae mati kersane Allah, saiki wae wujud ya kersane Allah. Kowe ora iso nerangno titik wujud sempurna apa ya ora iso. Berarti namung la ilaha illallah. Jadi semua wujud di dunia ini ekspresi atau implementasi saking kersane Allah. Itu jenenge ilat thayyibi minal qaul. Wes iku sing kata-kata suci karuan permanen gini. Iku cerita mati yang saya ahlul jannah wa wudu ilat thayyibi minal qaul. Lah saiki nglafal la ilaha illallah di soal. Nah, salah tempat salah waktu darani bisa ya sembako. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini bunti sing bener. Kowe ya sembako. Soale kowe nganggo ayat iku. Ya tapi tekan sing tahlilan yo kliru, ngapa to la ilaha illallah ngenteni pendak napa? Iku yo kliru. Ayo eling pangerane kok pendak.
Kalau sering kan bela dalile tahlil, tapi kalau tak omongi, lafadzno la ilaha illallah mesti apik. Tapi nak tahlilan dari ditahlil. Masalah ini kita arah tahlilan orang lafadzno la ilaha illallah tenang. Ya wong Islam kok lafadzno la ilaha illallah benda napa? Ya wong semaan ngono. Kadang kan mari ra barokah perkara ini. Semaan itu sama ya. Tapi nak diundang wong semaan kuat tenan, mau Quran setengah 7 sampai jam 4. Jajal dhewe anduk pengiran. Kowe tahu semaan di semak pengiran. Banyak senang Quran tenan iku sesama bin Hambal Imam Syafi'i. Tiap dina khataman ya teng omah. Ya ana sing ngundang ra ngundang ya. Ya khataman. Iku semaan tenan lho. Kulo mau nanti nglampah. Di pulau ya ora wong sing sempurna tadi nglampah. Kulo maca Quran sak maknane ki nate khatam. Maca Quran di salat ki nate khatam. Ramadan kemarin kulo maca Quran min awali hatta akhir ning salat. Ya dhewean. Dengan ada bojo kuatir gremeng, ada santri kuatir gak kuat. Dhewean. Dia kuat, khatam. Dia kuat. Kalau sing dereng kesampean sakniku badhe ngatamno Quran nganggo maknane para wali. Mergo lagi seneng mawon. Biasanya sering ra cocok kalau nanti seneng mawon. Pasti nganggo tafsir sing khas wali. Ini lucu, tafsirnya lucu-lucu tapi ora kena dijamel pegangan karena ndak stabil kan. Kalau yang bisa dipakai pegangan yang fatwa ulama-ulama sing resmi ya, artinya yang ada teks hadisnya. Kalau wali itu kan pakai hasa. Karu-karuan, tapi disenang mawon hiburan gitu. Tapi kalau ingin sekali ya, wa wudu ila thayyibin apa? Jadi orang lapat la ilaha illallah mesti bener ya. Kok ciri utama wong bener iku wong sing ditakdir seneng lapat la ilaha illallah. Nak seneng ya do benda tahlilan, paham ya? Nak seneng ya do benda. Tapi nak wong lapat la ilaha illallah kok soal ya lucu. Ciri utama wong apik iku sing lapat Nanti jelas wa wudu ila thayyibin minal qaul. Wa huwa napa? La ilaha illallah. Wa wudu lan den wujudna sapa wong akeh ila siratil hamidi maring jalan sing terpuji. Etori billah iki tegese dalane Allah al-mahmud dadi kang den puji. Wa dinihi lan den wujudna maring agamane Allah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa sinata'atihi wa kalimat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa sinata'atihi wa kalimat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa sinata'atihi wa kalimat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa sinata'atihi wa kalimat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa sinata'atihi wa kalimat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa sinata'atihi wa kalimat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa